Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Ibu Weda Arwinarni wonten ing pelajaran sinau basa Jawa. Ana ing patemonan iki mengko awake dhewe arep sinau babagan maca aksara Jawa nglegena kanggo bocah-bocah kelas 4. Bocah-bocah, aksara Jawa nglegena iku cacahe ana 20. Nah, kowe kabeh kudu iso ngapalke aksara Jawa iki mengko. Sadurunge diapalke, yuk diwaca bareng-bareng karo guru. Ha, no, ca, ra, ka. Da, ta, sa, wa, la. Pa, da, ja, ya, nya. Ma, ga, ba, ta, nga. Nah, kowe kabeh sak banjure ning omah padha apalno supaya kowe sesuk iso maca lan nulis aksara Jawa tanpa mbuka cathetan. Sabanjure awake dhewe arep sinau maca aksara Jawa. Iki aksara Jawa iki yen diwaca iki aksara ha, aksara na, aksara la lan aksara wa. Aksara Jawa iki yen diwaca dadi ana, la, wa. Saiki gatekno aksara Jawa iki. Aksara ka, ca, ma, ta. Yen diwaca dadi kacamata. Nah, saiki aksara ra, ja, ka, ya. Pamacane Rajakaya. Saiki awake dhewe arep sinau babagan sandhangan swara. Sandhangan swara iku jenenge ana wulu, suku, taling, taling tarung, pepet. Wulu yen ditulis wacane I. Suku yen ditulis wacane U. Taling yang ditulis wacane E. Taling tarung yang ditulis wacane O. Pepet yang ditulis aksara Jawa wacane E. Saiki yuk sinau baka siji aksara Jawa sandhangan swara. Sing sepisan jenenge wulu yen diwaca I. Aksara ba yen diwenehi sandhangan wulu wacane bi. Aksara ba yen diwenehi wulu wacane bi. Aksara sa yen diwenehi wulu wacane si. Aksara ta yen diwenehi wulu wacane ti. Aksara Jawa iki mau pamacane Bibi Siti. Saiki sinau aksara Jawa sandhangan swara jenenge suku. Wacane U. Ka yen diwenehi suku waca. Ta yen diwenehi suku wacane tu. Ka yen diwenehi suku wacane ku. Ba yen diwenehi suku wacane bu. Ka yen diwenehi suku wacane ku.
Aksara Jawa iki yen diwaca pamacane tuku buku. Saiki sinau sandhangan swara jenenge taling. Wacane e. Iki aksara ga. Iki aksara wa diwenehi taling. Wacane we. Seiki aksara sa. Dene iki aksara ta diwenehi taling. Wacane te. Aksara iki mau yen diwaca gawe sate. Taling tarung yen diwaca dadi o. So diwenehi sandhangan taling tarung. Wacane so. To diwenehi sandhangan taling tarung. Wacane tu. Aksara iki yen diwaca dadi soto. Pepet yen diwaca dadi wacane e. Aksara apa wae yen diwenehi pepet wacane e. Nah, iki aksara sa diwenehi pepet wacane se. Iki aksara ga. Mula aksara iki yen diwaca dadi sega. Sakteruse awake dhewe arep sinau sandhangan swara sing rada beda. Iki jenenge re karo le. Re iku awale saka ra dipepet. Ra yen dipepet oleh pepet dadi pocerek. Iki jenenge pocerek. Dene la yen dipepet wacane le. Aksarane dadi ngolelet. Ra dipepet dadi pocerek. La dipepet dadi ngolelet. Yuk. Iki mau jenenge pocerek. Pocerek wacane re. Iki aksara ca. Mula aksara iki yen diwaca dadi reca. Iki jenenge ngolelet. Mau saka aksara la dipepet wacane le. Dene iki aksara nga. Mula aksara iki yen diwaca dadi le nga. Dina Rebo Legi. Iki awake dhewe wis sinau nggunakake aksara sing diwenehi sandhangan swara. Da diwenehi wulu wacane di. No iki mau jenenge poceret wacane re. Iki ba diwenehi taling tarung wacane bo. La dipepet dadi ngolelet wacane le. Dene iki aksara ga diwenehi bunyine gi. Aksara iki wacane Rebo Legi. Nah, bocah-bocah, semono wae keterangane Bu Guru. Muga-muga kowe kabeh padha mangerteni. Aja lali aksara Jawa mau diapalke supaya kowe bisa nulis lan maca aksara Jawa.
Ditutup kanthi salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.